Pak. Lah piye? Kendang lak mapane to mriku. Timbang eret-eret mik kenapa kok tidak diperbolehkan ke situ kenapa? Kok mboten pikan? Ya oleh wae. Rene oleh ning sing ngendangi kira entuk ngalih takon mangku. Oh maksudnya Mbak Rini terus dipangku Pak Dodo. Wah rezeki Pak. Rezeki Pak Dodo. Rezeki. Ya men dicedhake rene karo tukang son kendange men cedhake rene Mbak Rini. Mriko mawon. Oh mriko. Oh niki nggih padha kersane kok. Wah. Maksudnya kersa badhe ngendang niku lho. Kersa nika. Ditata Pak Dodo ditata. Ya karo Dita, ya ngantek Dit, caping gunung Dit. Ling nembang Dita. Sing ngendang Mbak Rini kang bawa Mbak Dita. Sik iso tenan Mbak Rini. Apa? Piye ta? Kendangane lho. Janjas. Pun dicobi. Wah, anu Mbak cincin-cincine kok ndak ceklek. Nggih. Sesuk dadak ngelaske malahan. Emas kok ngelaske. Ya, dan corona kok ya agemane sik teng krempiang kaya ngono. Nek gelang karet barang tinggo. Tong dudu blek. Wis ana, Tru. Pinter bojomu ki lho ajar ana ngono. Umpama bojoku ngene iki pinter wis. Blek dudu tong. Iso Blek dudu tong. Pak Bambang. Lho pinter. Pak Bambang bubut rambut. Iso lho iso. Kok bubut rambut? Percaya to, Pak Bambang bubut rambut. Rambut. Lah rambut. Lah ngapa? Kuwi jempol. Jempol. Wapuk Jempol. Bukan jempol sikil ku lho nek rambute ngono. Becik sae niku. Ya keplakane hebat ya. Keplakane hebat. Heeh. Mbiyen po sekolah ning SMKI ya, Rin? SMKI. Kerawitan. Oh lah ya kerawitan kok. Oh, riyen alumnus SMKI. Heeh. Urung ngerti Den iki ya SMKI. Niki. Urung ngerti lek Jaipong. Nggih kerawitan niki. Weh. Sik iki ra penak aku. Niki. Deni. Heeh. Ngendang ning Jaipong. Aja Dik. Lah ngapa? Jaipong ki begagang rusak kon ndedel lho Dik. Aja. Bau terus begagah ngene terus kena angin ora muni. Brono. Ya. Garap langgat tanpa bawa ya Mas untuk menyikat waktu iki wis jam 12 sisan. Kok mboten ngaget bawa Pak? Mboten. Oh nggih. Nah, untuk menyikat waktu sak ndangdute Mbak Rini sisan. Nah, cucuke lek nggo kono. Nah. Iki sing ngendang asli wis menggah-menggah iki. Lah iya, karo nyelendhiki. Ayo nakal. Iya. Awang Mbak Rini ini malah jarak kok. Ngopo? Endang selentiken malah ngono. Ya. Iya, Dit. Buka celok, Dit. Arek edaman. Ya, coba. Dek zaman berdua jorek kelingan
Saking Pak Utis. Ya, niki Patrick kalian Wisnu putrane Mas Rudi Gareng nonton teng mriki Mas, dirose nyuwun gending liwung gedruk. Waduh. Nggih. Ugi saking Kuncup Melati. Nggih, salam kagem kanca-kanca sedaya ingkang live lumantar Dwijo Laras Indonesia Channel, uga Dalang Kangko Channel, ya Pak Utis Jodipati Channel, Hono Coroko Channel. Kagem kanca-kanca ingkang live tanpa terkecuali buat moderator tetap semangat. Lagune dadi ati kagem Mama Harya Antasena, Mas Ikin matur sembangun. Saking Rembang derek Bungon, saking Pak Haryanto, nggih. Nah. Yuk lanjut. Dangdutan dong, Rin. Emansipasi wanita. Nah, profesi yang sama dilakukan oleh wanita. Profesi pria bisa dilakukan oleh seorang wanita. Hebat kaya mangkene iki lulusan saka SMKI. SMKI ngendang pinter. Pinter. Swantene ya elok. Lok, Umpama duwe bojo ngene iki wah jan pol. apa? Gendah. Nggih. Tak dol. Kucluk lho. Di bojo didol iki. Tak dol kepinterane ngono maksudnya nggo golek duit. Tak kira mbok dol wonge tiwasar tuku aku. Kita butuh banget orang. Oh, seneng aja.